Aku pengen dadi cah wadon, jaluk tolong oleh to. Pas aku mlebu alas sing ketok medeni, numpak dokar sing wernane putih, aku digono, aku digawa nang omah sing apik iko. Sakabeh duwe kekarepan, dadi wadon diajeni tenan. Wis ketika nang jero mimpi, duwe bahagia sing apik. Rasa sing tak delikno, rasa sing tenanan kene tak critakno. Jero lu tak rapalno ajine, aku njaluk tulunge. Dadino aku arek ayu. Sumpah aku iki pengen dadi arek wedok koyo arek iku sing imute kebangetan karo gawe rok sing apik lucu lan dadi siji-sijine ratu ayu. Kewanian titik lan wiwitan ingkang gedhe, mestine aku wedi lan awak ngeroyo, nanging aku pengen dadi cah wadon, jaluk tulung iso to. Aku iso dadi ayu to. Amarga suaraku sing rodok seje, sing ora tau tambah gedhe, diapa-apakno, diapa-apakno, koyoke dina iki gak lancar. Yen ngoten masih ati lu ing jero alam mimpi. Jarno aku golek aku sing tenan, setitik wae, setilut wae, ku ngrasa iso berubah. Deg-degan hatiku, deg-degan hatiku, turu bengi ra iso. Jero lu rek iso nyeluk wani gerbang donya mimpi. Ana ing kono, ayo rono. Mripatku wis melek pas srengenge wis teko, aku ketipisan gelut pasti langsung pupar yen aku gawe pita sing cilik. Sadonya nyatu dadine ratu ayu sing iso marai kabeh kembang kisinan, sing iso njaga kowe ben dadi awakmu dhewe. Aku pengen dadi cah wadon, aku tak nang jejermu. Sakabeh sing ketoke biasa wae, wis ketok ora biasa. Jero lu tak rapalno ajine, aku njaluk tulunge. Dadi eno sing anyar, njaluk tolong. Sumpah aku iki pengen dadi arek wedok koyo arek iku sing imute kebangetan mirip nuku-luku titik wae. Wis iso diceluki ratu ayu. Sadurunge ngentekno wayah nang gone pojok lan sadurunge kelangan sejatine awakku, aku pengen dadi cah wadon, njaluk tolong iso to. Aku iso dadi ayu to. Nang cowok.